Ora usah pembukaan. Kena apa lah? Wes udah budal aku mah gawe film aku mah. Aku. Kenapa? Aku kok. Gak oleh gitu. Mama, ayo mama, kita semangat. Mah aku wes purek aku sutah. Guys, ki mau isuk ya. Ora entuk purek. Lah nggih, ayo toh. Wis dinteni pemirsa iki yo, pemirsa yo. Aku muangkel mbok rasane atiku Mas Ami. Tewenan kok iki. Muangkel ngono atiku mbok yo Mas Ami. Ya tunggahno tidurno. Aku juga. Ya Allah, tak ceritani guys ya, tak ceritani ya. Aku iki kan apa dawet kan episode 1 mbek 2 wae ya. Lah sing episode 3 mbek 4 aku ki wis duwe rinciane mbok ning buku sing nggih reng-rengan buku kaya alure ngene tok ngene ya mok transparan ngono tok sih gak detail. Ilang mbok. Aku roh pelakune ning omah iki sapa aku roh? Mas Dimas. Mas Amang yo tak suweneni. Bocahku iki mesti bolak-balik ngono ki, guys. Barangku selalu dilangno, padahal barangku ora tau ganggu ndekne, Mas Am. Ndekne iki lho, Mbak, yo barange nyumpel ning kono nyusuh ning kono aku yo ora tau Mbak mbuaki Mas Ami. Sing mbuaki kayu make dhewe lho. Piye jajal kowe aku wis mangkel aku. Perkara buku ki lho, guys. Buku dadi purek iki. Buku andalane Semua aku. Mama Kinara yo, Aku guys. mah. Jadi Mama Kinara tuh selalu menulis di buku itu. Buku Dek. Padahal aku bocorane maksudnya episode 3 iki ngene, episode 4 ngene apik kok pemirsa iki. Tenan apik kok. Aku ki kok aku dadi gak mood ngene iki Tulis Mas nek lho Am. buku Aku ngantek ning nulisnya iki iya Mbak, tapi iki rasane ora koyo sing pas pertama. Ora gregetan. Iya, maksudnya iki koyo ya beda rasane wesan. Meskipun aku iling ngono ki tapi iki beda ora koyo tulisan pertama ngono lho, Mbak. Sabar, wis gawe nek dikancani Mbak. Wes sesuk ae filmnya aku. Ya wes esok hari Minggu ya. Kita cari iki bos diinfo guys ya ceritane. Aja didono nggowo wae. Iya, ning grup iki diinfo. Nggowo iki yo kalian. Ngono wis ya. Wes. Dari ngono ki mau tak delok neh grup neh. Ora sida, rasa dong nggowo. Gak mood aku jadi. Makel iya aku suk. Tenan kok, Ma. Kowe ngrasakno dadi aku ya. Kowe wis duwe kekarepan ngono. Aku ki pengen konsisten, Mbak Jess. Angger Sabtu cah diusahakan. Maksude raketang engko kontene mau entuk 2 apa 3 ya, Mbak Jess ya. Soalnya kan memang gawe ngono kuwi kan adik, kowe nek gereng-gereng koyo barungan kenapa sih, Mama Dik? juga lagi Iya. Emosi. sayang sabar ya. Kowe koyo aku blokoi cah kuwi sifate. Sabar cantik, sabar. Jadi wanita yang Maksudnya Kinara iki ngene lho. Sido, Mbok. Sido, Mbok. ayo Ya ajak Allah, aku. ya Ayo. Allah. Nggih mama Nggih. yuk oh ngajak berdiri gini Ya Allah, ya Allah. Tapi yo nggowo si danem. Iya ya, Mbak. Wis tak siapa wis mondar-mandir nggo apa ngono. Ya Allah, ya ya Allah. berarti sesuk iki kita kerja sama ya golek buku Aku karepku tak dadekno siji ning kono. iku buku Dek, adek nyuwun apa? Adek udah maem, udah nenen. Ya toh? mainan Udah ngemil apa namanya snack. Iya toh? Udah bobok juga. Ini tadi bangun tidur Mbak Jess wesan. Iya. jaluk tikutan lagi ya ta Oh iya. Ora gelem mbok dicuekin Dekne. guys piye iki guys kayak semangat mama kino guys Semangat. Aku rasanya kayak Semangat. Iki Mbak Titi. teko kae mboten iki anu sing iki jelas gak gowo. Si danem gak gowo. Lejurine ra sido. Untung ngomam cedak. Ini sudah nyiapin tapi, Mbak. Udah lo siapin banget. Gak mood aku. Bukuku hilang. Piye kuwi sutradara kayak mutungan. Purian aku pokok. Kuwi ning arep nek sapa ae? Lengkap. Sapa? Kayak nek bapakku. Lah bapakmu ning ndi? Penting di dalam. Yo kan meloke biasane bapakmu mau minggu. Senin. Lah terus me apa gak nang budal kuwi? Kuwi Main. PS. Sapa ae?
Anak Mas Mandor, Mas Suryo, Mas Zaki. Ada Mas Suryo nih. Dena sih. Coba guys ekspresi nih. Bawa dong. Aku sih dekat rumahnya. Lu mah tahu naik bis lu. Iya, naik pesawat dulu. Iki ki yo ndek mang komentare ki Mbak. Dawete Mbak, ayo setulung. Pemirsa kok ket Gimana saya sayang ambek dawet. Wong enten sing DM kula, Mbak Jes disemangat ya ditunggu dawetnya. Dawetnya. Mbak Bila yang nyemangati aku loh. Aku yang ngenteni yo, Dok. Iki kok aku langsung bergas iki ngeru apa delok dawet. Ndek niki kudang oh. Kudang Oma, kudang mah. Tantung, belum ngomong di Iya kok. Sekira langsung ngene-ngene ya, Mbak ya. Iya. Tak walang pari. Ya elah aja joget apa nyanyi gini tok. Walah yo pemirsa semangat pemirsa mama. Lagi lho, aku nemok buku yo. Isine malah sing tukang tilik bayi. Ada nih. Iki anak Mbak Winda kasur bunder. Ya. Mbak Sri gendongan. Iki delok guys, Mas Amlo. Iki lho, iki dicateti kabeh iki sing tak temok buku iki. Buku ndek ingi kuwi Waalaikumsalam. Buku ndek ingi kuwi iki kenaan rupane pink ketane gak salah ya. Ping. Iki ora roh iki Mang. Tragedi. Bukune ilang, Dok. Mama Kinoi purek. Gara-gara buku hilang. Iya iki. Solusinya ya semangat ya. Gak roh aku nek iso ilang piye ya aku yo gak roh. Aku. Buku sampe kita kan? Iya, aku wis tak tulis. Iya. Terakhir yang dia, Mbak. Aku dhewe yo gak roh mang tak ubek ambek mak pah ora nemono terus ya wis frustasi aku terus makane ning grup mang tak info. Wes ora sida. Delok ekspresinya mama delok. Sesuk ae. Delok. Ayo kita cari. Ayo. Ayo kita Tapi cari. kelas kan enggak gowo. Gowo Aku wes siap, kan. Mbak. Dong Ini gowo. ngomong. Wes cek. Mama udah disuruh lagi. Oh, kalian tentu sarapan? Eleng-eleng saya terakhir kan ndi? Ih, Mbak. Iki ilange gak perkara aku, Mbak. Lah, Perkara Aripon. Mas nek terus. Mau yo tak suweneni. Gua ning ndi kira-kira? Gak roh, tak ning lemari-lemari kamarku wis tak ubek kabeh gak enek ya. Ning kamar susoe ndekne kuwi gak enek ya, aku mbek mak pah. Ning glodok-glodok iki ngisor-ngisor keranjange Kinara. Iki glodok-glodok kabeh kuwi ngisor TV kene iki wis tak goleki kabeh. Ket esuk. Kat isu golek iki. Ket esuk banget goleki. Terakhir roh ndak apa? Ora iling. Aku dene Mas buat teko ini terakhir ndak apaan? Ya ndekne tau roh tapi ndekne lali yo nan ndek ning ndi. Ndekne kan nang resik-resik kan ngawur modele apa-apa dibawaki. Padahal aku gak tahu ganggu kehidupan ndekne sing nyumpel kuwi gak tahu. Apa ndekne rubuh ning kamar kuwi apa-apa yo rebu ya. Padahal Mama jadi sumaya. bukuku ki lho jajal Mbak yo. Tak tekoki yo Mbak yo. Bukuku ki salah apa? Apa memakan tempat? Apa ganggu uripe wong bukuku kuwi? Ganggu apa ora? Aku kok ya Allah, ya Allah. Wes ape nulis neh, aku pengen nulis neh aku ki sapa neh iki. Guys, tolong guys semangat ya, guys karena di komentar di DM semua sudah banyak sekali yang komen ditunggu Mama Kinara. Kok kecewa, Mbak? Ayo semangat Gusti Kras. Semangat, Dok, semangat. Semangat. Nom semangat. Iki masalah iki kene semangat. Engko pemainnya iki semangat ora, terutama Lina. Iki dawet episode ini kita mau Lina, guys. Nek mau isu-isu wis tak anu sih, Mbak, wis tak WA. Engko gawe anu lho, Nduk, gawe film aku mending ngono, tapi urung dibales. Mungkin ijek bubuk kan nek perainan jarine mae rada awan to tangine. Kayak ngono, dadi mungkin ijek bubuk.
Wingi-wingi kae yo wis apa jenenge wis tak kandhani yo mbok yo pas keluarga barongan rene kae pas enek make bereng. Make yo wis tak kandhani kae ayo mak ndamel anu ngono. Dadi maksude iki ben pembaruan uga ning Kendilan karo keluarga barongan ae. Tapi iki cara mono yo gak iso janji lho guys yo. Maksude engko wis tak gawekno tapi kene rono engko ndang maksude enek halangan atau piye sing sekirane ora sida episode iki umpamane Lina ya mungkin engko sidone ya cerita sing episode 4 diajakno ning episode 3. Dadi wis duwe cadangan ya. Pokoknya nek hari ini kita ndak insyaallah besok lah. Iya, ngono guys, tapi yo diusahakan. Iya wis yo medun. Sapa sing kurang sarapan? Mbak Jessica kuwi serok. Mama pun ibu. Mampu kok kali kerupuk. Nek roti, nduk ra cukup roti ku nduk mak bareng-bareng nduk. Disuruh ibu makan roti. Wis tak gaweni yo pisang wis tak gaweni. Iya jajane ibu ku Mbak gawerene kabeh Mbak ben dimakan cacah Mbak. Aku ora patek iso obah suwi-suwi. Wong sing nili ibu jian kok. Tak kok ndang dibagi ndang entek kok nek serak ra. Wis nanti maem bareng-bareng wis nanti maem. Jajan. Jajan kita. Jadi lo pengen ini. Ayo nek gimana kok Doraemon. Dorayaki. Ayo tak critani iki pencuci mulute kuwi gedang sak kumpul. Gedangnya ibu-ibu ibu niku. Yo jadi Niku dadaan bu niku. Iku sing kuning apa Mbak? Dibongkari kok. Ora wis Mbak iki ndek iki pas nek keluarga berongan rene dijupuki gak enek kabeh. Apa nih? Wis Lihat dulu kasarannya ya, guys. Mak malam, Mbak Lam, Mbah Lam. wong kadane kuwi Bakso Mbak Dwi. oh delok kasaran. Tak kira wis ditulis ngono dadak jenenge wong. Wong kuwi iki aku lagi nemok buku kuwi, Mbak. Kasur bayi, handuk, baju bayi. Kuwi sing pokoke sing ngekek-ngekeki kalau Kinara dicatet. Ngono lho. Bangetan. ndak kinara ta wong nduk. Mbak kok aja ngono, Mbak, anakku terus Lah, terpukau lho. berarti ini apa sih mbokku lo luweh parah kok kuwi ngono. Kin. Bukune mbok Kandi. Duit nakin. Bukune mbok Singgahna. Saiki aku gak di pulpen aku. Enek pulpen. Ora pakei. Pirang. Aku gak duwe pulpen aku. Boleh. Padune males sanem ya enek ae. Mbak tulisno, Mbak, aku males sih, Mbak. Ke sekolah nulis. Ke sekolah. Wis gorene. Tak ketek lho wis duwe ngono. Iya jane yo diketik yo. Kene kudu duwe alat bekerja. Ngeri. Lah kayak apa? Kayak apa? Kayak sakmono gedene kayak apa mbok genjong ngalor kidul dang. Kak Jenda guru ngomong, kene ngetek-ngetek. Iya nduk alo ngono awak sing ndemimpe kan nek bagian sing ngetik kok ngono. Ya Allah. Ayo Bu, awas. Nek tangi ki alon-alon, Bu. Iki mang dadi esuk-esuk bar kontrol, guys, lukake, guys. Piye, Bu? Wis bagus. Wis gak enek apa pinggir-pinggire? Gak wis sing dek wingi berdarah wis kering lho. Korek sesuk lho Minggu, Senin, Selasa kontrol ning rumah sakit wis. Dek mau roti ya. Mau dek roti. Mau, enggak mau. Maunya apa? Sarapan apa ambil apa sampean? Oseng kangkung. Apa? Mati urip oseng kangkung encang wi. Cah kuwi iki kena opo e? Kalau aku iling takjil kae lho. Iya. Kangkung iki bendino iki. Kowe ra kloloten po beleh mah. Enak. Enak. Pak. Kok iso kowe? Banget. Lah Rara sarapan mbak apa? Go pecel. Babi. Duh, dek gaya Oh, dhewe. ngepung. Gaya dhewe dek milih. Masa? Heeh. Mau milih yang mana? Milih. Loh, dene jalan sing nek mesise langsung loro. Ya anda. Ya wis ya. Ambil. Ya mangan aku ora dikeki ngono paling.
langsung duduk deh. Kok ora ditawani aku ngono antake ini. Pas sampe golek buku mending ayo golek Iya, buku. iya mau boleh. Berarti kuncinya ning kamarem. Ning kamarku wis resik genek. Aku kandhani tak ubek muring-muring ki mang mak pah yo melok tak gremengi kowe. Kok Lah kok tak ya jam 8:30 lagi eling. tak kira iki kuwi tersusun rapi, Mbak. Aku iki pokoke yo tak dekek ning glodok kono kuwi. Wis kuwi gak ganggu urip gak. Oh gak terlentang, gak apa ki yo Lah gak. ini kok bisa utek-utek buku iki Gak roh aku mbek pemikirane cah kuwi. Padahal yo gak ganggui Sam. Kuwi iki cedak buku KI-ane Kinara. Bukune KI-ane enek. Bukune Pinku gak enek. Kok nanti gue ning mobilnya tinggal nyatet dah. Iya jelas kuwi aku ideku ape dipek kuwi, jelas. Iya tak man. Disabotase ketok Kok iki. dibut apa mriki yo, Mak? Nggih pancen dibuang kemarin masih Tapi sampun tong mriki, Mak. Wong rencang-rencang nggih ngertos kok 30. Ya wis nek ngono aku pengen nulis sik, guys. Wis iki karek kurang 4 menit kuwi. Kowe ndang ning omah. Ndang jipuk. Aja mbok ketokno tapi sing mbok gawa adai kresek apa adai sak kono. Wis nyah, terusno. Oke guys, iya aku akan juga properti nggo apa? Dawet. Beli dawet guys. Beli dawet. Iki mau niki kenapa gak tak bawa? Soalnya kan Mbak jenenge Eda Mbak Eda ngomongnya. ngomong Bedwood. Agak Buku situ. hilang. Soal tiba-tiba banget ngomong bukunya hilang ya saya tak gawa tapi tak siap waktu sama. Aku ya gimana? Ya delok berarti tak gawe. Iku Pak Agus. Tapi tenang aku tak siap waktu aman. Ini orang kok tinggi saurunge kan Mbak Ida sama ya. Wes ngandani. Manggo ngene cuma karena ranggo ngene. Oke. Kita siapkan. Udah saya siapkan. Jadi kita wis gawe untungnya. Sudah dong. Tapi wis mau tate. Iya. Tapi tetep gawa. Heeh. Ya untung ae. Udah ya. Untung sama aku edak, guys. Wis. Sik, tatene sik yo. Kak, wes Iki aku sudah menyiapkan. Hahaha. Kau dulu ayo, guys. Ki mau kamera apa? Batak resi. Heeh. Ndek ora jam isu-isu iki. Aku iki tangi jam 3. Jam 3 iki kon mbah-mbah ibuku ae terus bar kuwi aku turun ae. Jam 3. Iya. Setengah 4 sampai jam 4 lah. Aku apa jenenge turun ae. Aku turun ae terus bar kuwi aku tangine tangine jam 5. Ya wis. Terus bar kuwi aku umbah-umbah jam piro? Jam 09.00. Jam 8 ki kok jam 09.00. Wis gini. Ya Allah, sandalku betat anjir. Sakene ngonten peramal. Gak relek karek sesa. Soalnya iki kene Senin ini tes guys. Tes apa asat ya? Asat iki apa jenenge isu-isu Senin-Senin wis disediakno sama kimia. Kimia. Wah, Kimia kenapa agama. sih harus ada kimia di dunia ini? Jadi kene tesnya gak langsung seminggu ngono ya, kita Senin, Selasa, Rabu. Seneneh. Apa? Iya Senin, soalnya Kamis, Jumat kita libur. Jadi kita bisa ikut ngonten Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu bisa melok ngonten guys insyaallah. 4 hari. Terus baru kuwi Senin, Selasa tes yo. Senin, Selasa tes neh. Dan Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Kita sekelas sama. Apa yo? Hah? Aku gak sekolah. Masa gak weh? Uang sesi 2, aku sesi 1. Jenenge apa inisialnya? Ero. Mari Ero Raga. Aku darani RD ini nani. Iya, R-nya beda, guys. Perkejar cewek aja, kamu perkejar cewek. Mantan. Mantanem beda. Sabar ya, Tera. Apa lah kata bunda Jadi akhir-akhir ini dibayi mantannya kene. Astagfirullah, guys. tapi ya bermantan
apa nek wis jadi makan pasti dia elek. Iya. Soalnya emang kakaknya jole-jole ora apik-apik kok sok. Sumpah dek ini kak, dek caper banget. Sumpah kenapa sih? Kayak Iya. Tapi ya emang terang ngono. Bang pas ngeliat video. Dayu foto sumpah di lapangan lah. Anjir man. Oke. Udah nanya gitu. Jadinya. Terus malah tak ceritani dek nih jemput cewek itu. Lele, kok gimana kene lele? Aduh, lele. Kenapa mau siapa? Biar. Biar. Itu aja. Kipi lagi. Hah? Kayak ngomong. Tanganku pegel ya. Itu emang sih. Pernah satu. Hah? Pernah satu. 1 menit. Ya jangan penutupan gak apa? Boleh sih, kok ditunggu ae. Kok ditunggu ae?